sering kerja jadi lagi bisa pakai momong ini. Ngomong anak etangga nih. apa saya Nyanyi Rocky. main saya Aku ada 5. nyanyi nyanyi sama Mbak ya Nyanyi gimana nyanyinya? Siapa namanya itu? Ini siapa namanya? Nara. Nara sini Nara nyanyi Ini ikut sini malah. nyaman kayaknya dia Iya. nyaman sama Mas Siapa ini ibu ya? Nyanyi. dia Nara ini masam Iya, karena lari-lari kan. Iya. Tahu kalau di sini tahu. Pempek ya. pengen ya Iya, dikasih tahu. pengen ditaliin Loh, ganteng banget ya tuh, putih banget. putihnya Itu apa itu? ayo Nara ayo kak Ini umur berapa mbak? ini 10 bulan 10 bulan. iya Ini kalau ini 1 tahun 10 bulan oh, beda setahun lebih banyak sekali iya dadah lagi tete udah malam. makanya di sini dia tadi buka baju tak kayak nerja sama iya Enak rujak gue gitu. dijajal ki rasane rujakku beda ra kayak rujak Pak so. Kayak es batu enak iki. Apa lo? Enak es batu iki. Enak deh. Enak ngene Pak Iya mau lagi. Ngomong pengen rujak lah sama itu ya. Biasanya soal kan libur deh. Sesuk libur alhamdulillah Mas Rudi sesuk libur pemirsa. Sampai segini. Kurang dulu gak libur gitu. Ndek rene Mas. Ini keren. Oh, di dalam. Iya rujak. Pengen rujak malah mesti gawe. Suaranya berisik gak? Wes podongan itu. Mau sudah mantuk soalnya suami pemirsa. Wes dolan ket mau kok, Dik. Mau. Setelah ket mau ayah itu. Sing di kos anake sing di kos ya. Cuma anaknya sing punya kos ini. Iya. Anake protol kok, Dik. Rada cedak nang ngene. Entak Tak jiwa. Kutai lo. Sampeyan gak mau. Wis. Anak bakal rujak ndak rujak. Endak kampane Mas. Tapi saya kalah iki. Rasane seenak rujak Pak pemirsa. Iki adune nggo apa, Dik? Adane ya nganggo gula. Terus kayak asem. Iya sithik, lombok, cuma kurang pedes nek pedesne bala nendang. Mbek kacang gak? Mek kacang. Kakek gulone, gula abang iki to, terus tak tambahin. Kacangnya ning ndi, Dik? Kacangnya ning bakul kena Mas. Ono ya? Ini. Tutulan kacang wis digoreng. Wis goreng ono? Wis Tinggal ngulek. tinggal ngulek enak. Kurang legi ya nanti gue. Jane sesuk awan Dik gawe mah. Masker. Malah wis sampean gawe. Yo kae kan seenek satu to. Yo Timur. wis sesuk gawe Terus ya. aman. Mantap bari ki mangko, Dik. Iya. Sampeyan yo mam to.
Aku tak nyiap nih sego-sego nih sih. Sibuk nih sego nih sih. Lu makan. Senenganku ya rujak di rumah. Rumah ya rujak nih. Nek pengen tak panggil rumahnya. Ngarep omah kan ono blimbing dik tapi mati sih. Bala seger gitu kayak bimbing kututnya kroso. Mati kok. Kita dono pemirsa. Masa apa dik? Masak oseng tumis iki lho. Mau iki kan itu. Iya, awalnya enggak sih. Gak gitu ya. Kayak makan terus iki ya. Pokoknya makan-makan kontennya. Aku jalan-jalan sih esok kapan-kapan aja. Kene telur, sawi, enggak usah-usah lagi non. Neng kene lu atuh tuh dik. Ada. Pantai. Pemirsa pantai ini Ono nih. kafe tapi pinggir laut. Kafe. Tegak kene. Iya. Ki nganggo apa? Nganggo pelem yo so gede. Balah tenan. Pelem. Pelem. Mangga lah, pelem. Iya, mangga Ini sampe nek arane apa, Dik? pelem padha. Gajangan nek sing enom ngono kae jenenge gajangan. Berarti yo padha ae. Sampai tugas ke gorengan iki. Yo lawe nak kukuwe buah ora sak ngono kae. Oleh aku pemirsa oleh sak menake yo. Goreng dhewe yo padha ae, Dik. Goreng dhewe gak sampai entuk sak mene pemirsa. Sampe yo mau. Anu sing Bareng lah. Iya, kalau aku jipuk sih, ya. Kan Tapi aku tak mau rujak sih. aku entek nang kapok enak. Kacangnya kakean iki mau kulo nih kurang. Wes jus. Sesuk tak gawe sing. Nah, kamu penjelasmu. Masak iki lho, masak sawi iki ndek mau entek 30.000 Mas. Kok boleh mbek opo ae? 30.000 kuwi. Timune 2. Ya timun kan rujak sak rujake lho, Dik berarti. Wes spesial ya. Iya. Timune 2. Terus gula merahnya regane 14.000 ya. Ini sak gulane merah nek iki tok yo gak ono, Dik. Gulane ternyata larang ya, Mas. Nang kene to? Iya, Nang untuk kene iki dua ini dua apa kae? Kuwi 14.000. mari nang kene ada kudu, Dik. Jadine yo apa-apa yo rontok. Tapi nek wis dadi kok murah ya? Si bungkus yo 10.000. Kaya bunga nek panganan dadi ki malah murah tapi tumbas dadi ki gak sampe entek. Bosen, Dik. oh iya bos. Enak masak dhewe. Nek masak dhewe ya kuwi bahan-bahan apa-apa. Kacake atur regane. Tak jipuk sekose ya. Iya. Lah sampeyan wis pak ngrujak iki lho. Tak incipi mau kok. Iya rasane. Kurang gitu. Enak, kurang pedes, Dik. Iya. Besok nggih sing rada pedes ya. Iya. Aku sendok iya ya. Mau sendok. Diwiyuti. Tak dulu. Monggo pemirsa. Monggo mangga. Aku mau toh Mas. Kan mati lampu. Jadi gak sempet aku masak iki pun tak konten gak sempet konten. Mati lampu. Ya sampeyan mau nggih ya? Iya, aku posisi lagi tumbas ning warung. Terus toh, ya lagi aku mati lampu, aku gak iso masak aku kan. Terus nek bakul sing lauk-lauk ning kono. Arep tak tumbasi. Bu, mau beli lauk. Terus saurane iki basa apa ngono aku ora ngerti. Besok kene to. Heeh. Terus kata-katanya ki nek nasi sama lauk ngono.
terus anak-anak gini, oh berarti nggak bisa harus pakai nasi ya? Iya, nggak jual lauk gitu. Oh ya wes terus ke situ. Wah aku toko kos terus mikir masa apa yang penting untungnya segini wis mateng tapi mati lampu. Terus aku ya sampai di aku pas wis mungkin. Ya mati lampu. Gang sedikit nyala kan? Gas sedikitnya alhamdulillah nyala. Nah terus tak gawe naik. Dia nak rujak enak edit mana? Monggo pemirsa. Di mak engko sene belum madang nasi sih. Sak-saen pengen makan rujak sih ora apa-apa. Iki kamerane makan makan. Lah kenapa dik gak fokus sama dia? Iso fokus sih. Nani untuk pet tau? Iso dipet sini. Sik ning mana rujak dik? Iya. Tak itu tapi. Entekno. Nah, seneng aku nek entekno. Lah sampean rumah om. Mak rujak e. Sesuk dulu. Kok ya tak nyanyi sik dik. Gak apa-apa dinten. Juga sepurane ya pemirsa iki. Wis. Iki aku dhewe sing ngonten. Kene. Oke. Sik panggae ya makan nanti ya. Akhirnya ngodi. Mari nganu. Bajuku hitam. Jadi ini kontrasnya hitam dan putih. Oh, gak iso. Iso fokus. Gak apa-apa. Gak apa-apa lah. Mau kamu bisa. Iya. Ayuan. Aku sih Andalan enak. Gorengan terenak menurut. Gak nyambel loh ya aku ini. Nyambel sesuai. gak apa-apa iki yang Di sih. dino iki menune menu sih. Menu sawi. Menu sawi. Tak cuci tangan. Iya nah. Pengen main mulu itu. Enak gorengannya sawinya gak cocok. Malah tak pakai gula. Enak. Gak enak. Bu kayak apa? Tak pakai gula. Gak enak. Lebu. Potong lesu. Gak enak. Gak bisa. Campur ya. Enak gorengan, untungnya sampean tumbas gorengan. Terus tuh. Lega nih. Akan lagi naik gula. Jadi gak dikei gula nih sayang ya. Apaan mereka gak pede deh saya. Enak. Mari sawi itu wis manis. Nek tambahin gula. Aslinya gak kerasa. Oseng-oseng. Jenenge apa dek oseng-oseng? Tumis sawi. Enak. Ya sesuk libur. Sampai nek kancane. Biasanya dewe dek. Ayo dhewe kan Mas. Lah tonggo ini mbak semua. Oh iya. Nek mau kan aku masak bihun. Tak kei dek Mas. Tak sak piring mang. Aku wis dredeg ya masak nek gak enak di mak wong aku ngono. Entek. Iya enak. Entek mau dibalekno wis. Kamarnya nomor berapa? Pojokan kono. Saya ini kak. Saya ini. Terus ini. Kurang sambel ya. Wes, kurang sambelnya plus lombok itu.
Ayo cah telu kok padha dek ya. Mirip-mirip kok. Mirip banget. Sing nomor berapa? Terakhir karo nomor 2 mirip banget. KTS tau. Cantik-cantik, putih. Tapi omae anu iki. Omae Kalimantan kuwi yo merantau padha. Sampai bisa buka anu ya, kos-kosan ya. Kos-kosan ini ngene. Bapak itu apa nih? Bapak itu. Bapak sing lanang. Sama mas telepon mak. Londe mau kan anu nek sing pesen gula rujake pake to. Aku kadung ngomong enek bareng wonge moro ning ngomahe pake gak iso ngedoli rujake. Apa gulane. Betul masuk. Yo paling balik nang kan biasanya kan nek tumbas ngono kae sak wae to sak rujake pake. Nek wong tuku gula tok ngono malah bingung lek ngedoli. Takerane pira-pira ini ndek kon iso naker. Ya terus Yo wis balik nganggo koyoke lho ya. Engko nek sesuk balik neh agak punten teh Pak urung gawe. isek. Gawene sore ngene iki, lagi gawe kan gulune panas to, Mas. Ya wong akeh kae deh. Soalnya iku ape mantuk ning Bali. Gak oleh rujak. Cek pake cuma kok pake gak iso ngedoli ae. Wis telepon nek deh. Kon ngedeli bisa ngedel. Kok apa? Tak kandhani bisa. Coba. Mae. Terus akhirnya Ya, aku nek pengen ya sesuk marane. Soalnya dek mau iku posisinya gula lagi matang. artinya mambu. Nek lagi matang iki bukane mampu ngono. Nek lagi matang kuwi dikene ngate aja monyok. Iku kan gula suwi adem e. Mulak-malik kan ngono kuwi. Kan panas banget tuh kayak gula kan. Oh berarti sesuk balik tumbas meneh. Mbah. Kak lah nek wis. Ada yuk. Wong iki pulang Bentuknya lewat apa? Wong iki pulang kampung. Ya sampean apa? Kancane kono WA aku. Kan lagi pulang kampung minggu randu to. Ape balik neh nang daerah asal. Nah, balik kuwi dhek pengen nggawa oleh-oleh bumbu rujak ngono lho. Wis gak apa. Sesuk nek menawa. Nah, bumbune wis mantap. Kawannya jadi. Sama gak mau bakwannya? Bang ya, Wis suwi. Sana 20 menit nggak sampai 30 wih kadang gak bisa terkirim minggu depan. Gimana ya? Kayak ada berlanjut mana? Makan nih. Terima kasih sampai ningali channel Eko Ruja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.